Thank you.
Monggo. Sampun niki. Sampun. Pas niki kula pas jantas pasung rumput niki. Nek mik mboten. Nggih. Tau wowo niki gelas e. Kersane seger mik. Napa niki? Sampleng. Niki bakso, Pak. Bakso goreng. Bakso goreng. Bakso bakso sembunyi. Bakso sembunyi. Monggo bakso. Kok ngene iki telo kan sampling ngene iki. Bakso ayam. Tapi sembunyi. Nyaman ya? Pol no. Rawiyo kan. Ini sambel bawang. Wis kok diulbeh ngono iki. Sambel lawuh. Iya, sambel lawuh. Nah, habar anu ning ngono. Oh iya, pun balik ini. Ini ya? Iya. Tapi kurang nama betul. Kurang tiu. Kurang. Kurang tas bisnis. Tapi entah duduk. Kurang tak? Kurang. Kurang tengah ya. Tapi yang kayak ini mah. Betul masih. Kan mari mana ni? Kau ni kali kuah ye calon ke? Tunggu ya. Ah, kau mawang. Kau terlebih mending kan? Kau mending kuah. Oh, saya jalan bakso condong kan? Enggak. Bakso berkepan nih berarti. Seruput deh. Ya tadi kita jalan ini kok. Iki mau ayamnya sebentar pinon. Satu kilo. Dah. Dada ni kok keluar paruh. Pinten ya melihat. Ini kok jadi pinten biji. Mboten iki to, wong kula niku mek sembarang kira-kira lho. Misalnya dijual berarti per biji 1000 kan tasik bali ngono. Nggih. Kayak ngono. Ana men iku. Usaha. Aduh. Wah, ngene iki. Itu jualan. Iya. Usaha ngene iki. Nggih lho. Niki camilan mengenyangkan. Nggih. Ayo tenan, mam sekolah, guyu. Wah. Dayak-dayak mungkin. Kalau untuk awak, alhamdulillah. Kenapa? Asal suket sing pas berumbul ten. Kayak nek kok gelis lah nek ngadep. Langsung ketelan. Nggih, ketelan kok. Oh, iki jek nek aku kelopakane sawon nang Mina. Gelas iki le. Alhamdulillah, gelas.